Siap ya? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, betul liane betul ngombe mungkin malah repot gitu. Kersane betul napa-napa. Salat mereka mau. Alhamdulillahilladzi nazzala al-furqan liyakuna lil alamin nadhira. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah syahadatan naqulu biha firdaus aminin wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul amin al-munazzalu alaihi al-kitab minhu ayatun muhkamat kunna ummul kitabi wa ukhra mutasabihat sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ladina utul ilma darajat. Qala Allah ta'ala fi kitabil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim la in syakartum la azidannakum wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Wa qala aidan bismillahirrahmanirrahim wattini wazzaituni wa turi sinin wa hadzal baladil amin laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim summa radadnahu asfala safilin illal ladzina amanu wa 'amilus sholihat falahum ajrun ghairu mamnun. Hadratul kiram wal muhtaramin, para alim, para ulama, suhu binispuh yang saya hormati, hadratul kiram segenap pimpinan KPH Padangan, Bapak Administrator KPH Padangan beserta dengan staf, Bapak pimpinan BKPH, Bapak pimpinan KRPH, serta rekan-rekan mandor, rekan-rekan Polmop yang hadir pada kesempatan malam hari ini yang sangat saya cintai, karena atas kerja panjenengan sedaya KPH Padangan ini nanti akan mendapatkan nilai plus ketika panjenenganipun Bapak ADM atur bahasanya KPH Padangan ini termasuk 7 KPH minus, tapi karena semangatnya jenengan yakin dengan tagline yang dicantumkan atau yang disampaikan oleh Bapak KPH ini, itu modalnya cuma satu, optimis bangkit menjadi orang-orang yang maju, dan juga tapi maju ini gak sombong ya, tapi maju ini tetap bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, atau jenengan tetap bertahan ya wis ngene wae lah, tinimbang opo mergawe ngoyo-ngoyo kok sing oleh biji Pak ADM lho kaya masa ngono kira-kira semak yakin ya. Nek gak yakin ngono kene iki mau sampean ketok lho ya. Nggih, niku sing jelas merupakan salah satu hal yang perlu diapresiasi, terutama khususnya Bapak ADM, wong-wong sing isoran Pak. Sing penting niku nggih, wong sing isoran golongane mandor tanam, sing mandor-mandor pemeliharaan, ngoten-ngoten niku sing jelas sing dadosaken jenengan mungkin niku dibiji kali Gusti Allah sebagai orang-orang yang paling berperan aktif untuk meningkatkan grit-gritane KPH Padangan. Salawat salam mugi kunjuk dumateng jenengan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kawula panjenengan sedaya ajeng-ajeng syafaatipun, langkung-langkung syafaatul uzma. Walaupun bukan syafaatul uzma, ada syafaat yang perlu kula panjenengan sedaya perhatosaken. Nggih, syafaatul irsyad. Namanya syafaat pembinaan. Artinya bentuk pertolongan Kanjeng Nabi sing sifatipun itu merupakan salah satu bentuk pembinaan, namanya irsyad. Irsyad niki dandani wong pinter dadi bener. Mboten kok dandani wong bener dadi pinter mboten, tapi dandani wong pinter dadi bener. Mergo umume nek wong Jawa niku milih dadi wong pinter napa dadi wong bener? Dadi wong pinter atau dadi wong ngerti? Nah, jenengan teng mriki niki mungkin dengan adanya pembinaan semacam ini nanti mengarah kepada satu konsep. Nggih menika kanthi syafaate Kanjeng Nabi kula panjenengan sedaya dipun titahaken dadi wong pinter sing bener. Ora kok dadi wong pinter sing keblinger. Langkung-langkung syafaatul uzma yaumul qiyamah. Mergo syafaatul uzma niki benten malih. Syafaatul uzma niku ngapunten, ini lebih istimewa lagi. Jadi kalau kita berbicara persoalan-persoalan juru selamat itu selain Nabi Muhammad tidak ada. Jadi jenengan menawi kemawon nate mireng terkait dengan
pada saat dari kiamat ketika seluruh umat itu sudah kelelahan menunggu keputusan terakhirnya Allah. Bahasane ngaten lho, jenengan nalika kene iki mau kena sanksi, terus jenengan teng mriki niki wis ra iso mergawe, gaji dipotong, kaya-kaya kan jenengan kiamat rasane. Wis bahasane kaya mau kena nonjob ngoten niku nggih. Wong nonjob niku lak pikirane nang kene grundel mawon, gak gelem mengevaluasi kesalahan diri. Rata-rata ngoten mboten. Jadi kok ora kok kene iki mau sing mesti nek ketemu kena nonjob mesti sing disalahno niku Pak ADM-e, mesti kasih SDM-e, mesti ngoten. Tapi mboten purun piyambake aku kok isih koyo ngene iki sebabe apa? Padha karo wong ning zaman akhir nggih ngoten. Ketika piyambake teng mriki niki napa piyambake niku teng ngene alam mahsyar niku nggih ngoten. Piyambake melayu teng Nabi Adam, kondo Nabi Adam. Nabi Adam tulung aku sampean tulungi. Nabi Adam atore piye? Lah wong aku dhewe niki mau pernah melakukan satu kesalahan dengan makan buah khul. Dengan adanya kesalahan kuwi sampai nang kene iki mau nurun ke anak cucunya. Mulane cirine kula jenengan sedaya anak putune Nabi niku senengane gawe salah. Jadi nek umpama jenengan gak tahu salah, berarti jenengan ora anak putune Nabi. Pokoke kene Pak Aden. Lah kok terus atake nang ngaji ngeten iki terus didawuh plesetan. Jadi Pak Yai iki nek kene salah iku wis memang kodrat sing dadi tanda bukti nek awak dhewe anak putune Nabi Adam to Pak Aden. Lho ndang ngono malah sampean. Cocok, Pak. Lho cocok nah ya. Nggih. Jadi nek salah ngoten. Cuma nek Kanjeng Nabi mature ngoten layal dagul mukmin fi hujrin wahidin maratain. Orang yang cerdas itu adalah bukan orang yang tidak pernah berbuat salah, tapi orang yang cerdas adalah orang yang mau membenahi kesalahan. Artinya tidak mungkin dia terjerumus dalam satu lubang dua kali. Wis roh tau keblowok ning kono kok jek dibaleni neh, jenenge atraksi jenenge arane. Nggih, atraksi Pak nggih. Nah, Nabi Adam gak bisa, kemudian ke Nabi Nuh. Nabi Nuh matur, "Aja meneh kok nang kene iki awakku ape nulungi sampean, wah aku nulungi anakku dhewe gak iso." Terus sampai kepada Nabi Lut. Nabi Lut just begitu juga. Wong aku nulungi bojoku dhewe lho ora iso. Kan karena memang ada dua profil perempuan di dalam Islam itu, ada dua profil perempuan, satu perempuan yang baik dan perempuan yang buruk. Perempuan yang baik itu adalah perempuan yang di bawah naungannya orang buruk, tapi karena kene iki mau memang apik niku ciptaan, Pak. Nggih. Bahasane ngeten kulun muyasarun ala maq'adati. Mboten usah khawatir insyaallah mboten udan. Udan dah kok nek bare, Pak ya. Wis gak usah khawatir ora ora tetek ya tok ae kok. Gak usah bingung sampean bab kuwi ya. Padha-padha njaluk dijaluk sing apik to nggih. Kersane jenengan tenang. Mungkin nek jenengan teletik ngeten iki pikirane kok suwi men ra barbar ndak ngono malah ya. Padahal kok kene iki mau awak dhewe diharapkan ikut berkontribusi di semesta, ikut berkontribusi di hutan agar para kiai niki mboten hanya eksis nunggoni mimbar, nunggoni pondok, tapi juga melok bekerja sama piye carane supaya ketahanan alam ini masih tetap bisa terjaga, Pak. Nek bahas ganjaran Pak Kasmijan wis semerap wong aku santri yo pirang-pirang. Ya. Pak Kasmijan iki kan manggene kan sebelah kidule ngen kula rumiyin nggih. Pak Kasmijan itu dados asper bareng. Lalu tangga kula. Piyambake nalika badhe dadi asper ya Cek, kula lungur kalih kula tetep sowan dhateng kula, tapi ape pindahan ra kandha iki ya. Gak roh nek iki mau dadak aku malah diundang ning KPH Padangan. Petuk neh ya jebule ya. Wis alhamdulillah Pak Aswijan, insyaallah persaudaraan ini bisa membawa tanda bukti bahwasanya kula panjenengan sedaya niki wong sing tau kumpul ning donya krana barang apik. Ya, tau kumpul barang apik akhirnya sampeyan ning akhirat nek petuk Pak mosok lali be aku Pak gitu. Carane ngoten nggih. Anggap ae aku iki wong dalan ngoten lho nggih. Apa-apane nek urusane kalih wong dalan ku lak eco nggih. Nek gak dhewe wong dalan. Ya mboten eco ya. Mergo rumuse donya niku loro. Rumuse donya niku loro, siji nek gak ya lobi ya ya rob. Ya Robi berarti yo pangeran, ya lobi berarti ngene lobi lo. Lobi asper, lobi mantri, lobi ADN, lobi iki. Mulane mandor sing nang kene iki mau berprestasi, kowe nang kene iki mau prestasi nang apik, ndak nek kowe gak duwe lobi, repot tenan ya. Gak apa ya sampean iki. Insyaallah Pak Wisik niki tetap dia menggunakan intuisinya. Namanya saja Wisik kok ya.
Jadi apa-apa ini mesti oleh misik-misik di sini. Pak Wisik, insya Allah seperti itu Pak Wisik, nanti seperti itu. Pokoknya tak bantu Pak Wisik ya. Pokoknya ini oleh misik, pokoknya tak kayak pusokone, santai Pak ya. Jadi akhirnya sampai ke Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim juga begitu. Oh meneh kok aku isih nulungi sampean. Wong aku dhewe niki mau karo pangeran mbok iso ditampa mbok gak. Persoalannya apa? Aku pernah melakukan salah satu bentuk kebohongan 2 kali. Walaupun bohong yang disampaikan oleh Nabi Ibrahim ini bener. Artinya bohong niku padha karo ngeten lho nggih. Kadang-kadang jenengan data yang jenengan sampaikan itu data fiktif. Napa malih sakniki niku ndamel rekam-rekam digital. Mandor mantri ben ketok pergawe carane wis selfie kirim di grup, selfie padahal ngene iki mau wong mandor tanam kok kulitnya resik-resik men aku ya mosok ngandel ya gitu. Lha ngono Pak ya carane ya. Lho mandor tanam, mandor pemeliharaan mestine kulitnya bleket tek ra karo-karo kok meliter-liter sepatune kena linet ora ya sing ngandel ya sapa. Nah tapi gini-gini mergo iku mau sak ora-orane awak dhewe wis mergawe, wis menunjukkan itikat baik, ya wis ra apa-apa lah goroh pan. Jire Pak Adi terusno genyo ngene iki ya. Goroh pantes. Yang saya butuhkan itu adalah realisasi. Enek bibit aja kok kene iki mau bibit digubaki ning jurah ora kok dicir. Ya. Nek kok ning kene acire ning kene iki mau wis gawe 11.000 acir jedhe mbok endi parake kok wis ilang awane ilang. Iki terus piye nek wis ngene carane iki, Mang? Tapi kamitane pas gawe acir dipoto, Pak. Ya. Niki padha karo Nabi Ibrahim ditakoki pas nalika piyambake ngepruki napa? Ngepruki Brahala niku ditakoni. Ma fa'ala hadza? Sapa sing nglakoni iki? Nabi Ibrahim nek matur ya takokno patung sing gedhe dhewe kae sing nggawa petok kae. Derekan ngoten. Nah itu kadang-kadang memang hal semacam itu juga napa niku mau mencerdaskan kemampuan berpikir kula jenengan sedaya ini kadang-kadang memang kudune bohong sih supaya kula jenengan sedaya duwe unjal ambekan, punya helaan nafas sebentar agar kula jenengan nanti punya materi, punya teori yang bisa kamu gunakan untuk melakukan aktivasi di pekerjaan. Sebab ngapunten umpamane kula piyambak niku lak baturan mandor asper niku asper mulai asper tondo mulo, asper bareng, asper brabuan ya, asper temayang dan sebagainya, terutama asper zaman semono asper dander. Jadi saya melihat keluh kesahnya asper Pak ya, melihat keluh kesahnya asper niku sampai bingung bagaimana cara memulai untuk menanam bibit ini karena bingung. Masyarakat wis kadung diliarno, di samping liar nek kene iki mau masyarakat iku dimotivasi napa diprovokasi nggih mboten sami mboten semrap lho. LSM itu biasanya provokasi napa motivasi? Provokasi. Tenang to kira teman. Oh sampean kadang-kadang yo welcome kok lawan kok rewel-rewel ya. Iku ngoten. Ayo sampean kok sampai ning kene keri gak duman sampean garapan iki. Lah terus akhirnya jawatan itu sampai ngapunten zaman semono. Niki waktu niku sampai Pak Dewanto sing sakniki dados ADM tenggene pundi niku wau tenggene Randu Blatung niku badhe digruduk tenggene tondo mulo nika. Bahasane ngono apa dipateni. Lah kula namung ngenten mawon, endi jiwa kursane Pak Polmop, endi jiwa kursane teman-teman PHT niku. Lah mestine nek nek kene iki mau umpama kok ADM apa dipateni, ya luwih becik aku mati dhisik tinimbang. Ora kok ning kene iki asper blayu, matri blayu. Lah nek koyo musuh aku kok kene iki Pak ya tak nonjobno ae kesuwen ya. Pancen rewel gedane ya. Lho jelas dia tidak punya loyalitas terhadap pimpinan to nggih. Lho pimpinan iki nek kene cepot rambutnya sitok ae ning kene iki aja sampai terjadi kok. Niku harus dipertahankan seperti itu. Niki contohnya kayak Nabi Ibrahim untuk mencari selamat dia iki mau dengan menggunakan intrik, tapi intriknya adalah tujuannya adalah nantinya hal yang baik itu bisa berkembang. Ngapunten nggih, berarti Pak Asper, Pak Mantri monggo jenengan membuat intrik, membuat politik-politik yang bagaimana supaya masyarakat niki purun melakukan reboisasi kembali. Sehingga jenengan mungkin tidak terjadi erupsi, jenengan tidak terjadi banjir bandang dan akhirnya kambing hitamnya siapa? Perhutanine.
Ini karena tidak becusnya perhutani menangani persoalan hutan, sehingga besar kemungkinan perhutani nanti akan dininaburukan atau ditidurkan. Bahasanya kan ngoten nggih. Perhutani nang kene iki mau timbang wis ra isin ngelola alas wis nang kene perhutani dikuputi. Bahasane ngoten, amurane kaya ngoten. Niku kula nek damel analognya seperti ini. Ada satu orang, dua orang yang melakukan satu kesalahan, mosok kira-kira nang kene pari sak lumbung hanya karena ulahnya tikus siji terus kira-kira lumbungnya diobong Pak Maksana? Pak, lumbungnya diobong napa tikusnya sing dicekel? Tikusnya. Pas nalika penyekot tikus nggih ngoten, aja kok ning nganggo perasaan. Iki tikus ya wis nek kene iki mau supaya gak ngerusak iki mau tikuse diapakno? Cekel terus langsung dingek ngoten mawon ndang wis repot. Nggih. Niku logika, Pak. Terus malih akhiripun sampai dugi tenggene Nabi Musa. Nabi Musa pun nggih ngoten. Nabi Musa niku pernah melakukan satu kesalahan piyambake ning kene iki mau iki biasane nepotis. Artinya Nabi Musa niku wau matur fastagha sahul ladzi kana min si'ati alladzi min adwi. Wong niku rata-rata kan ngeten. Jenengan sesama orang perhutani itu kan jiwa korsanya tinggi. Terus kemudian solidaritasnya tinggi. Tapi kula tak matur kali jenengan. Jenengan solidaritas dengan teman-teman perhutani itu solidaritas dalam hal positif atau hal negatif? Positif. Nalika ten mriki niki wau wonten asper yang mendapatkan reward atau mandor yang mendapatkan reward, paling tidak jenengan konsepnya Pak Karno itu jenengan cekel. Pak ADM, beri saya satu orang yang luar biasa, maka KPH Padangan akan saya goncang. Kudune ngoten. Lah mosok karyawan sakmene kae kok nang kene iki mau KPH Padangan terpuruk saru, Pak ya. Saru mboten? Saru. Jenengan itu termasuk government independen, pemerintahan yang independen. Perhutani itu sebenarnya kalau bisa dikatakan niku RI, Pak. Republik Indonesia. Bukan kok memisahkan dengan negara kesatuan Republik Indonesia mboten. Tapi saru. Nah isih kaya Nabi Musa niku wau. Sampai Nabi Musa niku ketemu wong Bani Israel karo wong-wong Kipti ini orang Mesir. Iku tukaran. Nabi Musa tidak akan pernah berpikir panjang lebar tentang benar dan salah dulu, ndak. Kaplok ae wong Kipti mati langsung. Artinya begini, yang bisa jenengan petik dari pengalaman Nabi Musa niku napa? Ketika jenengan pengen menolong KPH Padangan, satu-satunya cara adalah ketika ada orang-orang eksternalnya perhutani, kuwi dadak nek kene iki mau obok-obok dapur yang perhutani, mbok apa sampean? Capeng ae dah wis sowan. Wanita ora sampean anu di KPH ini. Pak Yai nek ngomong angger jeplak ae tenan kok ora nggih kanggo. Kudu mesti Pak anu nih Pak Aspre ngoten nih Pak Aspre nggih. Ramen raro ini persoalan KAM yang ada di KPH Padangan ini sama seperti gunung es. Lah gunung es ditekakno geni to Pak. Kok nek masa nek anggerane panas masa gak leleh dhewe to piye kok. Jenengan kok malah bintu nggih Mas. Oh jenengan iki manajemen kok malah bintu malah ya. Kudune manajemen harus lebih pinter, ora kok njuk nguruki ae sampean. Isine nang kene iki mau angger wis evaluasi akhir tahun, evaluasi tanaman pertengahan tahun jenengan lagi mbanyaki mandor mbok semeni, mbok pisoi ya lah wis lara kabeh Pak. Wong cilik kuwi ujung tombak ya ujung tombak. Ujung tomboke piye? Uka ya mbok potongi. Lha kuwi gak dipotongi ta dijaluk? Konangan. Yo gak ora konangan iku biasane umume ngoten lho nggih. Umume kados ngoten niku wau. Pokok ujung tomboke kok ngoten. Apa-apa sampai kados ngoten niku wau. Nggih. Berarti konsepnya piye? Ketika jenengan sebagai karyawan perhutani, berarti jenengan harus punya kebijakan yang jelas. Artinya piye? Jenengan mihak perhutani napa mihak eksternal perhutani. Ketika perhutani diambang kehancuran, jenengan harus berpikir bahasanya jenengan merupakan garda depan ketahanan pangan nasional. Wong-wong pinggir alas sing nang kene iki mau iki setiap tahunnya dia mampu menghasilkan makanan stok makanan berapa ribu ton. Kuwi nang kene iki mau semuanya karena jariah jenengan. Aja mbok anggap niku jenengan gak oleh amal jariah. Mulane jenengan kadang-kadang blubut mergo napa? Mergo ganjarane akeh.
Ganjaran perhutani iku kathah, Pak. Nggih, termasuk nang kene iki mau iki ngekeki lahan pesanggem jagung iki tok metu pira? Lho niku nek umpama tuku sawah seprapat hektar niku regane pira? Lah niku nek kene garap sampai puluhan tahun. Kuwi kok nang kene iki mau ngapunten misale maringi Monosuka direne nang kene iki mau dilaporno ning gone LSN jere pungli. Padahal Monosuka iku dhewe kene undang pirang gegem to, Pak. Ya. Kula piyambak soalnya ningali dan ngalami keadaan seperti itu. Makanya kula semerap ya Allah, kaya asper nasepe, kaya mantri khususnya kaya mandor tanam, kaya mandor pemeliharaan. Ngesakno kula kadang-kadang. Sing wong kono-kono iku usule ning kene iki mau nganggo label korpri, korban nggih, korban perintah to, perintah tok iroe ora tau roh rekosane kaya napa. Nggih, saged nggih dipendet hikmah Nabi Musa niku wae nggih. Jadi ketika ada orang-orang Kiti dan orang-orang Bani Israel kok bertikai, maka Nabi Musa tidak pernah berpikir mana yang salah mana yang benar. Pokoknya anggere eneng wong sak njabane perhutani kali ngerusoi perhutani, kampleng. Wani to ora kira-kira? Wani. Kaetok sing wani sing asper-aspere ra wani dedane. Nggih. Para bapak sama para ibu sama para sederek-sederek saya. Terus akhirnya pindah ke ngene Nabi Isa. Nabi Isa nggih ngoten. Piyambake teng mriki niki nalika dijaluk tulung kali masyarakat nggih mature nggih ngoten. Bagaimana mungkin saya akan bisa menyelamatkan sampean sementara aku nang kene iki mau iki dianggap menjadi Tuhan oleh masyarakat dan ini menjadi momok. Artinya begini, orang menjadi pemimpin itu syaratnya harus manusia. Wong dadi nabi, dadi rasul ini syaratnya menungso. Aja macak dadi aja macak dadi pangeran. Jadi pangeran itu duwe rumus ngeten, in ahsantum li anfusikum wa in asaktum falaha. Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Masing-masing dari kula panjenengan sedaya niki pemimpin. Ketika kula panjenengan sedaya niki menjadi pemimpin, maka rumusannya sederhana. Nek kowe nandur apik, awakmu yo bakal panen. Lho. Niki orang-orang hutan, orang-orang PHT, ini semuanya pasti megang ini. Namanya rumus kar. Gitu. Rumus hukum karma. Nek sing mbok tandur apik, ya awakmu bakal ngundhok apik. Nek awakmu sing mbok tandur rawe, gatelen. Dan itu nanti bisa dilihat. Ya, dilihat bagaimana nanti kedepannya orang-orang seperti itu. Ini contohnya, dia pasti akan mengalami kerepotan sama seperti kerepotannya Nabi Isa alaihi salam. Loh, aku memenuhi kebutuhan saya sendiri saja bingung, apalagi memenuhi kebutuhannya masyarakat. Aku jawab pertanyaannya pangeran, a'anta qulta linnasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah. Apa awakmu tahu ngandani nih masyarakat supaya kowe nek iki mau gelem ngakoni aku dadi pangeran? In kuntu qultu faqat alimtah. Terus piyambake matur dhateng Allah, Gusti, nek pancen aku tahu ngomong ngono jenengan mesti roh. Nah terus saiki piye solusine? Solusine ada dua, antara reward dan punishment. Jadi hum ibadu wa in taghfir lahum fa innahum ibadu. Gusti niku sedaya kawulane jenengan. Padha karo kula matur teng Pak DM niku sedaya stafe jenengan. Jenengan mbok apa-apano monggo terserah jenengan. Wa in taghfir lahum fa innaka antal ghafurur rahim. Nek jenengan sepuro nggih monggo, nek jenengan wa in tu'adzibhum fa innahum ibadu. Nek jenengan seksa, jenengan nonjotno iku hak jenengan. Sami kados hak apa namanya hak prerogatif Pak ngeten iki. Jadi setiap pimpinan itu adalah merupakan napa niku man dillallah. Orang yang bernaung di bawah naungannya Gusti Allah. Kebijakannya ini ngapunten. Kebijakannya Pak ADM niki itu berkaitan dengan kemaslahatannya seluruh warga yang ada di wilayah KPH Padangan ini. Ojo mbok anggap nek kene iki mau urusane mung cuman urusan personal, urusan pribadi, tapi urusannya menyangkut urusan keluarga nih, urusan masyarakat sekitar. Monggo Bapak nggih. Niki tentang syafaat kita pahami seperti itu. Akhirnya jaluk tulung datang Kanjeng Nabi Muhammad. Terus jaluk tulung Kanjeng Nabi Muhammad. Lah kuwi lho. Mulane Kanjeng Nabi Muhammad niku kata kuncinya cuma satu.
innama bu'istuli utammima makarimal akhlak. Aku tidak diutus untuk membenahi agamamu, aku tidak diutus untuk membenahi sosial ekonomimu, tapi aku ditutus untuk membenahi attitude-mu, untuk membenahi akhlakmu. Coba jargon atau tagline yang disampaikan oleh Menteri BUMN ini atau oleh pimpinan BUMN ini misalnya terkait dengan akhlak ini, jadi wis tepat. Artinya urip niku sampai niki mau iki orang tidak akan pernah bertanya tentang agamamu apa, tentang kamu itu keturunan apa, ketika kamu itu jadi orang baik. Dan baik ini merupakan salah satu prioritas. Sampai kalau dalu niki dikei jeneng nami Amin, jeneng kuwi Ahmad Mahsun tok. Kok dadak dikene Mahsun Amin gitu. Mahsun yang terpercaya, orangnya kredibel, amanah, berarti melok niki adaptif dan ngoten nggih. Niki Nabi Muhammad, akhirnya Nabi Muhammad itu ketika dibaca sebagai orang, sebagai tokoh yang mungkin datang pada periode terakhir, tapi jenengan bisa bayangkan dalam tempo 20 tahun niku negara niku sing diarani jahiliyah ini bisa berubah total, termasuk nang kene iki mau iki tanah Jawa yang dulunya semuanya ini itu adalah agama Hindu terbesar, agama Buddha terbesar di Indonesia ini. Ini hanya dengan sentuhan-sentuhan ajaran etika, hanya sentuhan-sentuhan attitude-nya Nabi Muhammad iki dadi kaya ngene kabeh. Sehingga kabeh wong nang kene iki mau ngapunten karena adanya peranan-peranannya Nabi Muhammad niki wau sampai jenengan kabeh niku wau iki dikei rumusan ngeten. Ukhruj man fi qalbihi misqala dzarratin minal iman. Ukhruj man fi qalbihi misqala dzarratin minal iman. Selagi ini wong iku sik duwe iman, senajan mungkin gak tahu salah, gak tahu poso, gak tahu apa, tapi perkara nikahane biyen nganggo asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, akhire matine nang kene iki mau cek tetep diakoni. Jenazah niki sae napa sae? Sae napa sae? Lah padahal Jumatan ora tahu. Lho kok isih apik lah apik kondi jalan daya. Lho poso iki ya bengi ya sahur ya bojone. Lha kok kene iki mau iki ya mbok menggok ning ndi ora ngerti ya. Ngono ki jenenge sae nggih. Gitu. Dan ini keindahannya seperti ini. Sampai-sampai kula mastani Islam KTP itu nanti termasuk orang-orang yang mendapatkan prioritas syafaatnya Kanjeng Nabi enggak? Iya. Karena memang Kanjeng Nabi niku diaturi kali Gusti Allah inni mubahim bikumul umam yaumal qiyamah. Besok itu aku akan berlomba-lomba akeh-akehan umat pada hari kiamat. Isit akeh-akehan umat ternyata nopo? Nganggo akhlak. Nggih. Nganggo attitude niku. Mila sampai saat ini yang perlu saya sampaikan teng jenengan, kula ngaji dawuhe Pak ADM mawon terkait dengan persoalan akhlak niki. Bangkit niku kalau dalam bahasa Arab namanya nahdoh. Nahdoh niku bentuk masdarnya masdar marroh. Artinya nek jenengan bangkit niku ngeten, cara wong tangi niku jenengan leren melolen dhisik utawa ning kene iki mau leren geruk-geruk dhisik utawa langsung jenggirat budal melakukan aktivitas jenengan. Mulane nek pun matur ketika bangkit niki, ini jangan hanya ketika KPH Padangan niki berada di bawah naungan kepemimpinannya Pak Wisik saja. Tapi setelah ini jenengan semuanya harus punya tanggung jawab bahwasanya KPH Padangan ini adalah my life. Ini adalah hidup saya. Ini adalah lahan ibadah saya. Ini adalah ladang ibadah amal jariah saya. Lho kok saged pripun? Kaitannya jenengan menanam satu pohon saja. In qamatis sa'ah wa fi yadi ahadikum habbah falyaghrizha. Paling tidak ketika jenengan menanam satu pohon saja, itu jenengan mampu meminimalisir percepatan hari kiamat. Mergo hari kiamat niku syaratnya piye? Sumberan entek. Lah sumberan entek niku wau berarti nek kene iki mau pohon-pohon yang berfungsi sebagai penahan sumber air niku sudah habis. Tunggak-tunggak wis entek diusungi ning Margomulyo kabeh. Ape piye jalan-jalan. Berarti alamatnya piye? Alamatnya nek kene iki mau jenengan angen-angen dhewe, Pak. Kena apa udan niku curahnya begitu tinggi,
Tapi kenapa setiap berhenti tidak hujan 3 hari itu kali-kali kok medosat sebagai apa? Udah dia kenangan lah. Ini membuktikan bahwasanya kita harus segera meminimalisir percepatan hari kiamat ini. Karena hari kiamat itu satu karena banjir besar, yang kedua karena kekeringan total. Dan banjir itu maksudnya namun teko lewat tok. Ngoten mawon, bar terus bledas hilang, bledas hilang, bledas hilang. Kalen-kalen itu biyen iku cumpet nyimpen banyu. Sakniki mboten. Angger sedina wis gak udan wis ilang kabeh. Ngono ki jenengan gejala alam ngoten niku nang cepet-cepetan tanggap. Carane piye? Kalau jenengan kene iki mau melakukan penebangan, berarti menebang satu kayu harus menanam 10 pohon atau sampai 100 pohon. Ojo gak imbang. Penebangan di KPH Padangan ini sekitar berapa ribu hektar atau sekitar berapa ribu pohon. Tapi kalau kene iki mau rancangan tanam tahun depan atau rancangan RTT tahun ini, rancangan tanam tahun ini, kuwi no kene iki mau gak sampai 20.000 wit. Yo kembung Pak niku sakjane. Ngene iki jere sampean. Pak Yai iki rene kiai to forester to tra itu. Karepku lah ya sepedaku piye. Ngapunten Pak Dem nggih. Kersane teman-teman ini cepet bangkit Pak. Karena harapannya apa bangkit? Karena kalau jenengan tidak bangkit, terkait bangkitnya salah satunya adalah jenengan harus mengambil sikap sama seperti sikapnya Nabi Musa. Pripun? Tetap wong niku wau jiwa nepotisnya, jiwa jiwa kolusinya itu harus ada. Artinya jenengan kolusi karo sesama teman-teman perhutani. Ojo teman-teman perguruan Pak nggih. Perhutani. Padha-padha kok perhutani nih. Peseduluran selawase karo padha-padha perhutani. Ojo perguruan. Karena kalau perguruan itu nanti memudah menjadi pemantik perpecahan di bawah. Akhirnya kok nek ning kene perguruan sing muncul piye? Kok nek gengmu sing nyolong kayu akhirnya mbok bebasno akhirnya. Mergo apa? Tega larane ra tega. Jawabannya namung niku. Tapi nek kira-kira nek kene perhutani jenengan kanca perhutani dadak melakukan pelanggaran, sampean ra urus mbah nek kene kowe mandorku, mbah kowe nek kene mantriku, pokoke kowe melakukan kesalahan, kowe tak kei riwet, tak kei punishment. Sudah seperti itu caranya, supaya apa sikap yang ditampilkan oleh Nabi Musa tadi itu bisa menumbuh kembangkan jenengan menjadi seorang rimbawan sejati tenan. Bukan kok rimbawan sing kene iki mau seperti pekerja perusahaan. Artinya bah perhutani gulung tikar, bah perhutani maju, saya nggak mau tahu pokoknya sepenting wae mergawe. Jangan seperti itu. Nggih. Mergo niku tidak menunjukkan tentang bentuk rasa syukur jenengan terhadap Allah Subhanahu wa taala atas karunia-Nya kula jenengan dipethukno karo wong perhutan. Nggih. Jadi fungsinya temen iki salah satunya tugasnya jenengan kene iki mau mengembalikan kembali fungsi hutan napa wau? Fungsi hutan yang paling primer napa wau? Meminimalisir percepatan hari kiamat. Dan itu bisa diakademiskan, itu bisa diempiriskan dengan cara nek wis wit-witan gak enek, berarti no kene iki mau penyimpan debit air sudah tidak ada. Akhirnya banyu cepet entek. Nomor loro, no kene iki mau kula panjenengan sedaya kudu ngerti bahwasanya tiap-tiap satu pohon itu mengandung 0,12 kg oksigen yang bisa dihirup oleh 2 orang. Berarti jenengan membiarkan ada orang memotong kayu satu saja, berarti padha karo jenengan ngokon eneng wong mateni wong loro. Berarti piye? Jenengan sebagai orang-orang perhutani harus punya prinsip bahwasanya pekerjaan saya ini menyangkut kelangsungan hidup makhluk hidup. Jadi apa sing tak lakoni niki wau? Ini semuanya nanti akan bernilai ibadah. Belum lagi terkait dengan persoalan yang berhubungan dengan persoalan kontributif Pak, atau sumbangsih. Man ghorasa ghorsan au zar'a zar'an fa'akalahu insanun au bahimatun falahu shadaqah. Man zar'a zar'an au ghorasa ghorsan falahu ajru ma yuhasalu alaih. Anda pasti tidak bisa membayangkan ketika jenengan nandur jati sakniki niki, terus kemudian 30 tahun mendatang jati niku nembe dipotong dan jati tersebut itu dibeli oleh
panitia pembangunan masjid A, panitia pembangunan masjid B, jenengan secara tidak langsung jenengan ikut terlibat dalam urusan mendirikan tempat-tempat ibadah. Gak roh sampean. Sok ben sampean itu. Sampeyan iki tak tau nglakoni niki. Mboten iki, Pak. Kula mboten nate nyumbang ke masjid niki. Oh niku ternyata. Artinya piye? Jenengan sing nandur wit niku wau terus kemudian dipotong dan dijadikan sebagai napa niku bahan mendirikan tempat ibadah. Niku dadi amal jari. Monggo Bapak nggih. Kula mungkin menggah jenengan terlalu napa niku wau terlalu arogan utawa terlalu keras, tapi intine namung ngeten mawon. Wong nek lali niku kudu diapakno? Dielingne. Konteks saya adalah konteks mengingatkan sesama hamba Tuhan. Kalau saya tidak sayang dengan jenengan, saya tidak sayang dengan alam semesta, saya tidak sayang dengan hutan, saya tidak berpikir tentang anak cucu, aku rapate urus-urus Pak. Rusak ya yo rusak bareng. Lho ngoten lho nggih. Tapi krono kene aku berpikir bahwasanya irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Langkah apapun yang kita lakukan ini adalah karena tagline-nya adalah menyayangi kepada seluruh alam. Kula jenengan sedaya iki insyaallah sampean deloken wong-wong perhutani sing wis purna nalika piyambake tek kredibel mergawe ning alas, mesti kok rata-rata dadi wong tuwa, Pak. Mesti rata-rata dadi tukang tutur. Mesti kok rata-rata ning kene iki mau duwe ilmu suwuk sem. Padahal nek kene iki mau biyen ning perhutani ora iso apa-apa. Mesti rata-rata seperti itu. Kenapa bisa begitu? Karena itu anugerah teko Allah, itu riwet teko Gusti Allah. Mergo ning kene iki mau jenengan wiritane biyen niku jaga kesejahteraan jaga keseimbangan alam. Mulane pegawai perhutani wiritane napa? Yo ngecek alas, ngecek tanaman, ngecek bibit. Kuwi wiritane. Aja kok kene iki mau wong perhutani wiritane suwire ra kapal ning gone iku. Kuwi berarti wong perhutani katik wiritane ning musala kesuwen, kuwi berarti wong kuwi ndek masalah, njaluk ning gone pangeran supaya nek kene iki mau masalahe gak gak diverbal biasane ngoten niku. Lho. Cocok ya, Pak? Cocok. Yo wis ya. Berarti eneng berarti sing model-model ngono ki Pak ya. Nggih. Langkahe berarti niku pun kita kepanggihaken berarti man gharasa gharsan au zara azran falahu ajru ma yuhasalu alaih. Jenengan nandur tanduran utawa nandur wit-witan, maka semua yang terlibat yang mendapatkan keuntungan dari tanaman niku wau, artinya ngeten, mungkin kayu niku wau melibatkan tukang gaji. Tukang gaji kok oleh upah teko nggone kayu sing sampean tandur niku wau. Sampean oleh ganjaran mergo nyenengno tukang mergo oleh kaya. Tukang gaji kanggo nyekolahno anake, kanggo mondokno anake, kanggo ngajekno anake, jenengan oleh ganjaran sakmono kae. Pripun, Pak? Tertarik untuk kembali back to forest, kembali ke hutan? Nggih, siap nggih Pak nggih? Terus nek mboten siap, mungkin Pak ADM utawa Pak Waka, aku sampeyan celuk neh Pak ya. Maksudnya celuke wis nek kene iki mau cukup pengajian formal ngeten iki mau. Kula biasanya nek ngaji niku seneng ngaji jandong ngoten lho. Karuan nek kene ngaji interaktif ngoten niku. Karuan mesisan karuan blas-blas ngeten mawon. Ya umpama kok nek kene iki wong kakean sambat, lha kuwi masalah makeh kok. Kula nggih namung ngoten mawon. Lho kok saged? Nggih. Jawabane namung maten. Jenengan nek gemati karo Gusti Allah, ya jenengan yo digemateni karo Gusti Allah. Jenengan nek sayang karo Gusti Allah, ya jenengan yo disayang karo Gusti Allah. Lah kok jenengan masalah tumpuk undung ngeten niku, jenengan kurang gemati karo Gusti Allah. Sederhana nggih Pak nggih. Nggih, dados niku ingkang merupakan salah satu hal sing niki. Terus pengertian bangkit niki itu yang menjadi salah satu tujuan utamane jenengan nggih namung ngeten mawon. Berarti napa niku wau sing diwarani wong bangkit niku adalah man yunhiduka an-naumil ghaflah. Teman-teman perhutani sing gleyur-gleyur ngoten niku wau. Iki ora usah nekak, ora usah teko sampai teko Pak ADM lho. Nggih. Cukup no kene iki mau iki korkam. Cukup korkam kok gak ngatasi apa? Cukup nek kene mantri. Mantri kok gak ngatasi kok asper. Benahi. Karena piro to krune jenengan kok piro? Umpama no kene sing blara sing tukang mek kayu to sing tukang dodolan kayu kan tetep roh to sampean. Aja kok nek kene iki mau malah andum, Mbak. Andum bakti malah wih ngonane mantri itu nih, gondang malah. Gak usah sampai ke mejanya Pak ADM, tapi dibenahi.
Ayo hati-hati loh. Urusan kayu ini padha karo urusan ganja. Kowe nek wis kena aku ora iso nulungi. Lho kandhani ngoten nggih. Karena aku sadar menungso niku nek kene iki mau serba salah. Terus mandor-mandore nek muni ngene. Aku gelem mek kayu ngene iki mergo apa? Ukaku ora tau dikekno. Mati aku nek wis kene carane. Niku perkara nek sahabat kalih kula lho Pak nggih. Nah, apa ngono kira-kira? Pak Mantri ini masa ukane ketemu kekno ya? Mboten. Wis ngono ku wong sing akhire sing lara kabeh nek kene ya tetep nek kene pihak ADM meneh. Nah, ADM goleki sebenarnya ini sisi meleke nggo endi to kok sing sampe nek kene iki mau dadi benang merah, benang kusut seperti ini. Terus jenengan nek matur piye, Pak? Wah, iki ternyata biaknya di sini. Nah, terus piye nek wis ngene iki, Mang? Lah kuwi tapi nek kene iki mau ki wong kuwi pleke ADM awak dhewe ora iso muni piye-piye. Nah, lara neh nek wis ngenten iki. Nggih. Iki jenenge kolusi yang salah. Nek Nabi Musa tadi kan kolusinya benar. Kolusinya benar. Tapi ini kolusi yang salah, nepotis yang salah. Ayo dimulai ditata tenanan. Jadi pengertian bangkit itu berarti alladzi yunhiduka min naumil ghaflah. Kanca-kanca sing ning kene iki mau kesadarannya merendah, terus nang kene jiwa korsanya melemah, ayo dibangkitkan kembali. Tidak ada kata yang harus kalian ucapkan kecuali kata si piye Pak Asur siap. Namun ngoten mawon, siap 86 atau 87. Ya. Siap. Tidak ada kalimat kecuali siap. Jadi ketika jenengan wis siap, no kene iki mau berarti jenengan wis tangi tenan. Lah kok kene siap. Krepeh. Kok nek kene iki mau. Lho niki pun kula atur masa Pak nggih. Nah, aku kene iki mau iki enek SPI misalnya ada pemeriksa dari pusat atau dari divisi regional misalnya. Kuwi lagi lobya karo kuwi berarti rong bangkit. Tapi bangkitnya KPH Padangan ini bener-bener ditandai dengan cara apa? Mengembalikan fungsi hutan atau mengembalikan perhutani sebagai salah satu lembaga yang menangani urusan hutan secara berkelanjutan. Ojo sampai ning kene perhutani iki mendek ning tengah dalan hanya karena kesalahan oknum-oknum yang ada di perhutan. Ojo sampai perhutani KPH Padangan ini ditutup karo divisi regional dengan jumlah karyawan yang sekian banyak ini hanya karena kesalahan-kesalahan 1-2 orang mantri dan asper. Ojo sampai lagi. Jadi rumusnya apa? Ayo bangkit. Caranya bangkit piye? Wong sing gak apik ayo dijak. Wong sing kurang apik ning kene iki mau iki ayo dijak semakin lebih baik. Terus seperti itu. Aja kok ngelokro, alah dibelo teman-teman yo ngene tok. Jangan seperti itu, Pak. Yakin wa idza azamta fatawakkal Allah. Nek jenengan sudah punya kemauan kuat, maka segera serahkan semuanya kepada Allah. Gusti, kula nandur nggih pun nandur, jaga nggih pun jaga, melihara nggih pun melihara, tapi kenyataannya nanti semuanya ada di tanganmu. Loh, itu beda ceritanya. Dan tujuannya ketika jenengan bangkit ini apa? Untuk menjadi orang-orang yang mandiri. Mandiri niku li Allah takuna kallan ala ghairihim. Supaya nantinya perhutani ini tidak menjadi beban negara. Kenapa kok negara ning kene iki mau iki pengen nutup perhutani wae? Mergo perhutani ning kene iki mau iki wonge wis ngalem. Simbole mawon ngeten. Ya. Ngatong. Wong niku cepet pinter mergo ning kene iki mau ditolak apa sering diberi. Masyarakat niku nek sering diberikan kontribusi, sering diberikan bantuan, kuwi ora kok tambah pinter tapi jagakno. Jenengan yo ngoten, nek kira-kira no kene iki mau jenengan pengen kira-kira pinter, berarti jenengan saiki ayo padha naleni weteng dhisik, ayo padha riyadhah, mergo syaraté wong apik dandan kuwi kudu wani ngelih, ya. Wis senajan kok dikeki kertas sak wek, jenengan harus memunculkan kebahagiaan. Ya Allah, ternyata Pak ADM walaupun gak enak duit indah, no kene iki mau kertas diketokno, ben no kene iki ketok aku orang yang berprestasi. Lho, ngoten mesti niki. Tapi saya kudu matur nuwun, karena tidak semua orang walaupun no kene iki mau ngomong kertas kaya ngono, tidak semua orang itu mendapatkan secari kertas yang ada tanda tangannya pimpinan KPH Padangan. Lho, hebatnya kok ngoten. Berarti kudune piye syukur. Lah sing apik-apik ngeten iki dibina Pak, aja dibinasakan.
Soalnya biasanya wong apik-apik ngene mesti dimusuhi karo wong akeh. Nggih napa mboten? Jadi sing apik-apik ning kene wis aja dibaturi iki balane Pak Kasih iki balane Pak Wakang iki lho mesti ngono. Lha kuwi wong informane Pak Wakang. Lah nek aku informane sapa, Pak? Ya wis berarti jenengan mboten muring-muring nek aku informane Gusti Allah. Kok nek aku ndang informane Pak Wakal atau Pak ADN, ya kula nek njawabi, lah jenengan nek ngomong kok ceplas-ceplos kaya pas ngono, Pak. Lah aku oleh wisik kok ya. Nggih ngaten nggih. Kula angsal wisik. Kersane nek wis oleh wisik bar nang kene iki mau wisik bangkitnya termasuk nang kene mandiri ini. Setelah mandiri jenengan harus meyakini bahwasanya jenengan nanti akan memiliki salah satu status yang hebat, sugih bondo. Ya pengen iya kan abudu iya kan astain. Lah urung mergawe kok pengen lopahi terus dapuk topo Pak sampeyan. Yo mergawe dhisik, kok nek nang kene iki mau kayu putih wis panen, kok agrowisata panen, agroedukasi panen. Lah kuwi kok nang kene iki mau jenengan iku oleh sugih iki gara-gara pola mandiri niki wau. Dan pola mandiri ini yang dibangun ini dulu. Nggih, mindset-e jenengan. Jenengan nek cepet sugih kan biasanya kan nang kene iki mau iki kayu dia sing tak tebangi, udah ngono. Tapi iki gak jenengan lahan tenorial garapan masyarakat ini iki dikembangno jenengan. Ayo digawe agrobisnis, ayo digawe agrowisata. Tapi ya sing eneng hasilnya aja mok cuma ning kene jenengan ning Magersaren gawe warung-warung tapi nang kene iki mau mbuh cuma roh rupane warunge tapi ADN ra tau roh rupane kayane. Nah, iki nek wis gak ngono iki. Gak karek jawabane wallahu a'lam bis. Hanya Allah yang Maha Tahu. Aja ngusak masuk Pak sampean iki ya. Iki mergo aku baru oleh wisik ya gara-gara ini ngoten ya. Para bapak saha para sedherek sedaya ingkang tansah kawula mulyakaken ugi ingkang tansah minulya. Mugi-mugi konsep wa tawasau bis sabri wa tawasau bil marhamah. Kula niki tujuan namung pengen menyampaikan sesuatu dengan cara yang benar. Karena yang bisa merubah tatanan ini niku syaratnya namung ngeten. Innal ladzina qalu rabbunallah tsumastaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannati allati kuntum taksibun. Jenengan nek kepengin nang kene iki mau mendapatkan kegembiraan, dihilangkan kecemasan, dihilangkan ketakutan, niku ternyata jenengan eksis menjalankan sesuatu dengan koridor ibadah Pak. Dalu niki syaratnya jenengan bangkit niku berarti bangkitnya krana arep ngibadah dhateng Allah. Alam niku gadane Allah. Langit bumi niku gadane Allah. Alas niku gadane Allah. Kok ketika diserahno tugas itu jenengan berarti jenengan hanya sebagai inventarisir mawon. Jenengan sebagai orang yang memiliki tugas untuk mengelola mawon, mboten memiliki tapi mengelola. Jadi ketika jenengan pengelolaannya buruk maka Allah matur bahwasanya alladzina amanu wa amilus sholihat falahum ajrun ghairu mamnun. Orang-orang yang beriman dan beramal soleh tetap akan mendapatkan balasan yang luar biasa. Tapi bagi orang-orang yang tidak melakukan hal yang baik maka piyambake tetap nang kene iki mau uripe bakal rekoso. Kata penutup saya merefleksi awal tahun dan juga tutup tahun, khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu wa sirarukum man tala umruhu wa syarra amaluhu. Orang baik itu bukan berarti orang yang tidak pernah berbuat salah, tapi orang baik adalah orang yang bisa mengevaluasi kesalahan sehingga dia bisa memulai awalnya dengan awal yang baik. Buku agenda jenengan sing elek-elek kemarin itu sampai tutup, ojo sampai diulang-ulang nih. Biyen kasus-kasus pencurian sing didalangi karo internal perhutani ini jangan sampai terjadi lagi. Karena kalau seandainya kasus ngoten niku wau sing terjadi niku sami kados jenengan ngokon atak murunan nasabil birri wa tansawna anfusakum. Sampeyan ngokon wong apik tapi sampeyan dhewe ninggalno barang apik. Sampeyan ngokon ayo njogo alam, ayo ngrekso alas tapi jenengan dhewe ternyata malinge. Naudzubillah min dzalik. Kita tidak ongkrah-ongkrah apa yang terjadi pada masa-masa kemarin enggak, tapi saiki di awal tahun niki
rumusannya namung setunggal. Kalau surat Yusuf tidak bisa menundukkan atine jenengan, maka ada surat Yasin yang akan mengakhiri akhir hayate jenengan tak suwacana surat Yusuf napa surat Yasin. Jadi tidak, nek surat Yasin berarti nggak tahlil, nek tahlil berarti nggak mati. Ya wis ngono tok ae jawabane nggih. Berarti rumusannya pripun? Rumusannya nek ora iso apik di awal tahun baru ini sampai di penghujung tahun 2022, berarti kula jenengan sedaya tinimbang tambah dosane aluk luwih cepet ndang kok wedi mandele. Lah timbang ra iso apik napa terusan? Ya kok terus didi malaikat bareng. Jenazah niki sae napa sae? Padahal kene ora apik. Lah malaikat gak padha karo untuk kelabui sampeyan iki, Bang. Nggih napa mboten? Nggih. Tetep sae nggih, semangat untuk sae nggih. Bangkit. Lah bangkit niku syaratnya kudu napa? Kudu diniati ibadah itu nggih Pak nggih. Pokoknya mantri asper, saya tetap mengacungi jempol terhadap kinerjanya jenengan. Saya tetap tidak akan pernah ridho kalau seandainya asper mantri khususnya ini mandor tanam kan ini mau diseneni, gak setuju saya. Karena saya tahu mereka berdarah-darah untuk membela ketahanan pangan, membela hutan dan sebagainya. Tapi nek kene iki mau nek ana kekurangane ya kita bisa memaklumi. Kekurangan tersebut dijadikan sebagai cambuk untuk memulai awal tahun 2022. Berarti barang siapa yang hari ini lebih baik daripada hari kemarin, maka dia adalah orang yang pek. Ngerti pek? Cara wong kupik itu ya ora menang ya ora menang ora kalah. Ini jenis pek. Tapi barang siapa yang hari besoknya itu lebih baik daripada hari ini, maka dia adalah orang yang beruntung. Artinya piye? Jenengan sebagai anak cucunya para nabi harus punya semangat tinggi. Hari ini baik, besok harus lebih baik, lebih baik, lebih baik, lebih baik, sehingga jenengan akan menjadi orang yang baik di dunia dan akan menjadi orang baik yang ada di akhirat. Sama seperti donga Rabbana atina fid dunya hasanah. Jadi donga niku wau ini juga bisa diaplikasikan dalam bentuk pekerjaan. Sampai sing mbok jaluk apik, tapi kenapa kelakuannya gak apik? Nah izin, yo ucapannya yo kudu apik, perbuatannya yo kudu apik. Latan ha'an khuluqin wa taqtiyam islahu. Jangan sekali-sekali mencegah orang lain melakukan pekerjaan-pekerjaan buruk, tapi jenengan sendiri malah dandare. Nauzubillah min dzalik. Nggih, niku menawi ingkang saged kawula aturaken, mugi-mugi wonten dina lan manfaatipun lan kula namung saged ndongaaken dhateng panjenengan sedaya segenap karyawan perhutani KPH Padangan, baik yang hadir maupun yang saat ini bertugas di lapangan. Semoga oleh Allah Subhanahu wa taala dilimpahi kesehatan, dilimpahi kenikmatan, dan juga diberikan kemudahan untuk melaksanakan tugas-tugas beliau ya, untuk melakukan tugas-tugas beliau, dan juga termasuk keluarga-keluarganya yang ada di rumah diberikan penjagaan dan juga dijadikan menjadi orang-orang yang soleh dan soleha. Amin, Allahumma amin. Dan sekali lagi semoga teman-teman karyawan KPH Padangan ini oleh Allah Subhanahu wa taala ini diberikan istiqomah dalam melaksanakan dan mengemban tugas alam, yaitu melestarikan. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan wafi ni'amahu yukafi mazidan. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li sultani alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-ummiyil mab'usi rahmatan lil alamin. Salatan tufarriju biha ma nahnu fi min umuri dinina wa dunyana wa akhrana ya arhamar rahimin. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, limpahkanlah kepada kami cahaya dari cahayamu, kekuatan dari kekuatanmu, kekuasaan dari kekuasaanmu, agar kami bisa menjalankan apa yang menjadi perintahmu dan juga bisa menjauhi apa yang menjadi larangan-laranganmu. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, berikanlah kepada kami penerangan di dalam pikiran kami, sehingga kami bisa menjalankan tugas kami sesuai dengan apa yang menjadi tuntunan-tuntunan nabimu dan juga bimbingan-bimbingan para ulama-ulamamu. Ya Allah ya Tuhan kami, lapangkanlah dada kami sehingga kami bisa bersabar terhadap ujian yang menimpa kami, dan juga berikanlah rasa syukur kepada kami sehingga kami bisa menikmati
menikmati betapa bersyukurnya kami ketika menjadi karyawan-karyawan perhutani, karena dengan apa yang kami lakukan dan apa yang kami kerjakan itu semuanya nanti merupakan sebuah jalan menuju keridhaan-Mu ya Allah ya Rahman ya Rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.